Kok aneh aneh bu. Nangis lu lah. Siapa? Lala. Lah, tak dusi wes lah. Oke. Tak dusi ya. Iku ora sih to. Rezeki. Mbak Nei masuk babe. Rezeki, ku rezeki. Iki yo. Dilihat. Lah di cokok karo bapaknya didikingin di pondok di cak metu ora petuk kakak karo mandi lah nggih yo ora antaran pisan pindho kene nang kono kono manut anu bapakmu yo anu ora dalu wayahmu wis yo wis mentala titik mentala titik Lah ngono kula nak mung mangkane. Rene iki teko. Lho